sing penting iki di video Mas Imam. Ya iya. Tolong. Saman saiki sing video. Hah? Mondali videone. Ngene. Ngene ya video Bu Guru, Pak Guru ya. Nah, wis ayo. Pinjem ya. Ya semua ngono tok, mondali tok. Nah, Pak Guru, Pak Guru. Cabut suket Pak Imam. Diza, Ra, wasnaku Ra Zara. Lah, Dek Mbak Velva ya. Nah, sik nyen sewu, Nduk. Iki tak kenekne, Nduk. Nyen sewu. Nah, iki ngene. Nah. Oke. Thank you.
aku tepak baik hati ki. Tak kekno kopi, tak bikin no teh. Sampai keworat karet iki. Banyune blambang-blambang iki. Wis pokok jan mantul. Tepak baik hati kok tepak korat karit. Duh. Wis. Gak bakat iki. Wis, mantul. Empat. Mbak Ning, Mbak Deti, Ebes, Mas Imam, oke? Okay?